bakatmu? Mbak Risma. Ojo gondelan, ojo gondelan. Mbak Risma, bojomu tak silie sesuk minggu Ojo lah mbak, ojo lah. Kelingan manis eseme terus kelingan amah gemuyune terus nolak kasih sayang yen aku ra kakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno rasane ati yen aku ra kelakon melu duweni Mama Elvi Sukaesi. Beda. Iya.
Ki butuh napas buatan ora? Gak usah wis sampe Ora usah. rampung. Wis sampe Nggih. rampung.